Baru berangkat pada pagi hari ini. Itu guys, selekpar pada pagi hari ini. Oke, Mbak Tia ya meneng wae. Yang kena kene rampung. Oh, kembali ke Mbak Parti lagi belum selesai. Sangu apa, Ndri? Ora sangu-sangu ya, Le. Dene tas gawe lemper. Lemper iki mung turah pira kok lek ya. Nanti iki dhewe cuma kok banget kok. Wong nata 100 mung turah 5 kok, Pak. Iki dhek tunggale do bali kok. Ngaji rampung bali ora do madang, nek cara madang paling yo entek 100. Kenapa? Awang kidul ki rokot mil barang mujazah saka susukan barang jumputan tunggal-tunggal kok kok. Wah, kono tukang ki trah gede. Iki aku iki. Mbak Ir, ngerti ngono. Dek. Dompetmu nang kene. Lho, sekseni Gendri ya. Tak lebokke nang kresek. Engko dititeni. Itu pisang. Kegiatan hari ini tanam padi lagi. Entuk kancae nganu. Ayo diketil-ketil wong sak omah aku. Apa sing iki? Mbok cari. Engko lak mbok ngamen barang ta. Iya kok. Ini kan aku ndak kecil. Nek ngene ya ditanduri aku mbiyen mirong-mirong kono ya ora tau. Kangelan kae. Kangelan. Kok nek kober mbok meneng. Makane kalau kober kuwi Sing duwe do meneng wae. Kuwi pemikiran. Alah dene karo yo nyerak-nyerak. Mesti ngono. Entah dene ora. Dene ora dikon nyerak-nyerak kok lembah. Kuwi kono gak aman sing kendaraan konyal-konyal. Heeh. Ini jane Mbah Sari juga lama. Wong 70. Wong 70. Nah, pokoknya itu wong selawe kok 30 pokoknya sak RT kabeh ngono kok. Iya. Wah, omah ini gawe omong mare mbok. Wis suwe kok lerembugan kuwi. Malam-malam malam Senin sing keri pas bareng hari tasrif. Engko lek par sing olah-olah. Tuh Mbak Parti. Ora entuk kanca. Apa? Anu yo. Galo. Kok nganu e. Nek tanduri wong sak omah e. Ayo Mas ben mencul aku.